Boyo. Aku diduding-duding boyo jengkolmu menungso celuk boyo. Untung rata antem iki mau kernet iki mah. Aku wis nesu tenan nomor piro iki kok ngene wong bandaran kok enek kaya ngene to yo. Aku nesu tenan wong gede kaya ngono ne umpamane awakmu dinyek asu nesu to kowe. Aku dinyek boyo aku nesu no. Kernete piye? Loh, kowe aja meneng kowe. Aja ning kono. Mandek kok mudhun lak wani. Tak antemane aku ya ngono. Tak parani dhek mlayu. Sing salah iki kowe goblok. Lah nyapa? Boyo-boyo kowe karepe ra ngarani kowe boyo. Lah nyapa? Kowe iki dijak ning Surabaya. Lho aku pengen Banaran ning Surabaya piye to bocah iki? Aku ki ape rene goblok. Kowe iki ngerti apa ora to tanggapan ning kene kowe genah bengi iki ning kene ning Surabaya golek diengkulmu apa piye kek? Aku ki tanggapan rene ora ning Surabaya. Jangan omongan kok iso mbulek. Lho iki aku kowe iki lho ditawani bis. Lho ngenyek kowe ning aku. Wong duit ora gablek bayarane mbuh iki pira ora ngerti ya. Nah kok ngomong kaya ngono. Kowe ngenyek ning aku kowe. Kok nawani bis iki lho. Wong rene numpak ojek.